Cerita tresno iki rasane mung kaya ngimpi. Tiwas aku ngenteni tibae mok tinggal rapi. Biyen kowe wis janji arep sehidup semati, nganti kerja awan bengi golek pondo gawe rapi. Malah wingi entuk kabar nek jare kowe dilamar. Aku kaget nganti tepar, dasar cewek kurang ajar. Jare aku ra lilo kowe dirapi wong liya, tapi tetep tak dongakno bojomu andang ngobongko. Yeah.